Bah, ngene iki wis mulai karantina. Neng omah. Wis mek ngene-ngene iki tok padha wae. Malah kenaan di karantina. Mangan gratis. Terus arepe nyapo ngene iki yo. Wis duwe ra gambar, entek-entek kan pisan. Ora enek sing kei solusi piye ngejak megawe apa piye. Nah, biar ngene iki kan. Meh riyo sisan. Ajur jenenge. Arek opo ora nek sing ndek lahan-lahan pekerjaan yo. Semua umat ini. Walah. Jambu iki. Sok loro jambu iki. Nek buka puasa engko iki ajel. Ah. Sepet apa ya? Sepet apa jambu? Ah, lanjan. Sik cilik. Kena cutek. Kowe tak sayang, saya tak duduk. Nika sampun sahur. Iki Rudi arek ndek iki kae. Wis metu. Wis mari lek karantina iki. Takonane sik lah. Mas. Apa meneh goleki neh, isolasi neh. Ora, iku ya meme jagongan lho. Kancane wis mari 14 dino bareng goleki neh. Gak aku me jagongan, apa ndek kanca. Lha kancamu ning ndi? Boh. Piye? Udah ilang kabeh. Ngejak jangan apa iki? Saya tak kesah nang sing genah ngono lho. Gak sampean lho tak sawang kok kono mau kok sedih he nyapa ngono lho. Lah piye? Dari isolasi yo ajur ngene. Lah apa nek sing ngajuri? Gak enek penggawean, pemasukan gak enek. Mangan yo biaya. Malah penakan nang isolasi dhewe yo ya. Iya piye Mas jenenge saiki situasine kayak ngene. Adewe kan iki kudune apa menyadari to ngene iki. Lah aku yo wis sadari ajane. Lah mangane tak diterima ae apa eneke terusan nang ngene iki. Ya aku ora enek sing diterima, ya ora enek apa-apa belas sepi yo niki. Ora ana sing mbok trimo iki berarti. Lah sih. Jane ya padha aku wis ngene iki, ora enek pemasukan pengeluaran terus. Padha ae. Terus piye penak iki yo? Ha iya lho Mas. Ngene iki aku jane ya bingung lho. Wis meh nyedheki riyo. Toples e padha kotong. Lah piye ngono piye jale? Bilang gitu sampean tok, Mas. Kancane ora. Nah iya, sandangan ya urung ana sing nyar. Iya toh. Bodoh lho Mas, sampai ora duwe anak bojo Mas. Lah aku. Ya aku kan ada anak bojo tapi kan yang ngurusi anak bojone wong. Lah iki. Iya. Berarti lu akeh sampean malah Mas ya. Ya iya Mas, tapi ya piye? Ngono ku ya nganu padha ya adewe sedekah. Oh iya, masuk. Ayo Mas, golek-golek penggawean opo ngono Mas. Jangan megawe kok aku Mas. Lah aku lho kete isuk mlaku lho. Ora nemu apa-apa jan. Bisa mlaku. Jajal kok beda lho cepet. Sepeda aku mek kenaan bensin kok. Sampai tuh bensin gak kuat ya. Gak kuat pisan tuku bensin ini. Lah ya kuwi. Wah, dek yo karek sithik, betan yo ketoke malah rene. Sopo ya kira-kira ya? Nek. Kayak ompong kayak. Kena dak rusuki marane. Ditambah-tambah iki.
Sopo kayak kok nek wong raupan duit kayak. Lah iya lho. Ya, enek. Kamu stres aja aja kayak. Atau duit ge raup lho. Oh, gendeng ya ketane. Dan nular ini. Terus aja kok enak men Mas? Enak ya beli duit. Lek enek tuku parfume ya oleh kan. Aku ya gelem Mas, enak sing abang-abang. Sampeyan gelem? Ah, gelem lah. Sanek syaraté kudune ngene iki. Syaratnya sampean kudu duwe ngene iki. Enek 10 kudune. Baru aku iso dadekne 2, 3 malah 3 kali lipat malah piye. Ayo, Sekti men. Aku jane ndek ingin duwe lah Mas, dek ngono iki. lah terus sampean dadekne apa? Entak Mas, jenenge duwe tok. Duwe obat sithik ya ilang. Lah iso gak gelem untung sastro aku. Saiki duwe perasaan. Ya enak lah nganu sithik-sithik ya. Tenan iso tak dadekne 3 kali lipat teko iki. Ya kalau gua kan harus ben-benan. Mana enak? Buktine sama nambu piye? Sama nambu. Heeh. Ngene iki lho, ambil duit. Enak kok. Sawi aku ran demek duwe kayak ngene iki. Kok sangit ya? Tanganku ngetas berarti. Wah, awakmu ra iso lho bareng. Hati-hati kena anu. Iya, iya. Hati-hati. Colok ae. Kecing, Mas. Hati-hati. Piye sampean gelem kok ini? Sampean gelem? Piye. Iso dadi akeh ngene iki. Oke ngono kuwi lah. Aku ning kono duwe kenalan jane. Apa wi? Apa Wong wi? sakti, wong sakti. Mandraguna. Oh, duwe siji iso dadi loro. Tapi lek liyane wong Lah abang kuwi iki lho. digunting kok. Yo gak ngono. Iya. Iki duwe iki iso dadi bentuk aneh ning ngene, nek loro. Lah terus sampean ngene iki duwe sing abang apa sing biru? Lagi. Aku saiki sing duwe sing abu-abu iki. Abu-abu lah. Untukmu sing abu-abu kuwi. Untuk kuwi Mas, aku ndone coklat piye? Aduh, kuwi dhek monopoli ki update iki. Dolanan kuwi iki. Tutuk sing tak maksud iki gambare 50.000 tulisane iki. Ya gak ngene wis. Genano kok isone ping kok gampang wis tak boleh utang-utangan wis. Ngene lho. Iki sampean duwe lek wis oleh kekno aku dhisik. Engko sampean tak jak rono wis. Nendi kuwi? Sampean tak jak ning guruku sing sakti kuwi. Tak dadekne duwe sampean. Dadekne piye iki? Tak dadekne rokok, ya tak dadekne duwe sing akeh kuwi lho. Lho kok lah ting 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 kaya Naruto ngono kae. Iya tak ge 1000 bayangan. Heeh. Piye sampean tertarik? Sampean tertarik? 1000 apa? Sendro, 100.000. Kena pira-pira kena wis. Sing pokoke sing akeh. Pokoke warnane sing lega abang ya biru. Liyane kuwi ra kena ya? Gak kena, kudune kuwi kudune. Wajib kuwi. Wajib. Piye? Masuk. Jajal ora, Bro? Jajal piye tapi aku urung duwe duit iki. Ya wis, lek sampean lek gak percaya aku, mending sampean go langsung kene ning guruku kuwi. Wis, gak apa-apa wis. Tenan kuwi. Heeh. Kuwi kena dipercaya tenan lho ya. Kena percaya, sampean tak tere, sampean kene dhewe wis. Oh iya. Buktikan langsung di sana. Piye lek dhewe ubed dhisik, Bro? Ya iki maksud iki golek ubetan sik. Lah iya. Tak tanggung-tanggung ning anu marang tuwa. Kirane menjanjikan lho iki. Ya kok wis bene. Menjanjikan tenan iki. Ening kok. Iki lho buktine sitok dadi loro iki lho. Loro. Oh iya. Mana ngene Mas ya? Heeh. Ya wis. Ayo golek ubetan sik ya. Tenono kene ya. Heeh. Aja suwi. Tenan aja ngale lho. Wong engko selak sirep. Ya. Kumpul sik ya ini ya. Iya. Golek sik, tenono sik. Yo. Wes. Sing akeh. Kae kita diakali kae. Mari cair akeh kita. Kok ya untung aku mlaku sih tas. Wong goblok-goblok tenan. Hasil. Tok wis sandangan. Golek ubetan ning ndi kira ya? Ya wis. Nek wis kok ketemu ning kene maneh, Ya wis. aku tak rono. Aku tarono. Ya wis. Ya wis. Ayo, budal. Ya wis. Ya wis. Kono lho.